terus manggung tutup. Makane kita terus noneh. Nah, seger apa ora? Yo seger yo penak. Seneng apa ora? Seneng. Apa Taiwan tok sing iso ngombe matane. Apa sing iso semiran koyo Singapura. Piring. Cek tak bisa. Seger. Seger ta? Ya seger. Dudono wi, Malaysia yo kuat ngombe sifas. Sifas yo panggah kuat. Ge ana rokokmu ge wayahe ge. Ki rokok ditokne no rokoke. Rokoke yo ora mek gor pak-pakan, yo ora mek gor rokok murah-murahan. Iki yo wis dhewe. Iki. Ngene rokoke. Iki pres-presan ora pak-pakan iki lho matamu. Iki. Surya. Ngene iki Surya. Delok. Iki kelasé Malbor, delok ya. Kok jere rokok Malbor enak lho matane. Rokok Malbor apa ya enak ora enak lho. Tak cekleki matamu karo sampah lho. Rokok Malbor. Ketok ora. Ketok ora, Dek. Kene raine jero. Nggih. Matamu Taiwan rokok Malboro apa enak matamu ya. Rene rokone. Otili dasmu. Yo, diangkat cek. Yo. HP nih. Cek kowe tok wong Korea sing iso metili HP. Heh. Iki. Iki HP yo akeh iki. Lah kuwi. Sing amang iki. HP yo. Endi? Apa ya Korea tok. Lho. Iki. Yo, nggarai. Makan kabeh. Cilikno kan rodoan. Oke, apane lho niki. Ya, siapno, Dek. Apa sing wong Korea tok sing iso menili HP? Heh. Dudono, kano. Ngombene cek ngombene. Ngombene cek. Makan kabeh. Dek. Ki makan, Dek. Makan lah, Dek duluan. Lho. Sing ngecas iki. Dek no. Kan. Sak power bank ya. Iki lho Dek kano sing ki S4. S4 aja iki. Ya, iku lah S4 lho. S4 iki nek gone kene koyo ngene S4 iki. Dek kabeh, seksane kabeh ya. Lho, iki lho. Ya apa? Tele iki masih jek mekan iki. Iki lho delok. Mekan iki ya. Loh mati. Iki. Dek kene. Papat iki. Iki nek pira? Sawangen iki. Dek delok. Delok iki nek kene mek gedhe eman ora eman iki. Dek kano. Eman ora? Ora eman ora. Dek. Kon masuk raine wong-wong. Ditenon Dek delok sik. Raine wong-wong jero terkenal. Yo tatoan kabeh. Ya kalau gambare tokne no. Ora eman. Tatone, Dek tatone ketokno. Kowe tok sing tatoan. Dek iki jek mekan lho. Ya. Pecah. Pecah. Amoh sas Bapak iki power bank ora kanggo. Ora apa kowe tok sing iso metili HP. Rokok papat asu aku gendho ngono wiwing nggak video koyo ngono metu sumuk. Asu tenanan. Kaya sing iso-iso kono ae. Metuli HP iso mantane. Dek rene ngrungokno musik. Ngombene gowo no. Ngombene. Kayak musik ngene iki. Jeno gak? Jeno Nur. Ngeluh. Ya. Ndak semua ngeluh ngono musik. Kayak piro regane musik? Ling gua lho. Ya, kene diombe dibengne sik. Musiknya piro regane? Musiknya piro regane? Musike lho. Lah 7.000 ringgit iso. Lah enak. Bendene iki. 7.000 ringgit iki dhuwit omah piro? Ya ping 3 wis piro pisan. Saiki ngono. Jadi lagu mbidosno kancamu iki pecah musik kaya ngono. Aja sombong. Apa kowe tok sing iso pamer matamu? Aku pegel wae nggak video kaya ngono kuwi. HP S4 kepru ya piye ya? Kan bisa. Iki dilungkas ya enak sing arep kepru. Wes. Kurang ora? Musiknya. Musik engko ae sambungna. Pateni. Engko tak sambungna. Musikku arep penili engko sik. Iya, wes. Tenono.